Katumben kasasmitan dening panitia pilih kalengger menika pinanganten kekalih dwin sadaya pamekar pinanganten sampun bidal saking dalem jetis pramilus sawetara sedal kepareng kalau badhe amrwani adicara tali dharma wisudan unduh mantu ingkang kagelar dening panjenengan Bapak Parno. Katur punjilan sedaya para tamu kalau namung sarta derakan sugeng pinarak lenggah kan diskejo telah martikan yang panggalih lan katur dumateng kadang operator sound system monggo kaderaken mawi paparing ketawan samyang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagung para pepundhit. Para sepuh dalasan surat sepuh ingkang satuh kono ing pamamas. Ledhok ing pitutur. Para pangemban pangembating raja satriyaning negari kang pinungko pandaming kula kawruh tasih. Nuwun inggih para yagung trah ingkang tuwa mbebar budi dharma. Para baraya wiyata para sarjana sujaning budi ingkang anggung mestuti dhateng pepoyaning kang utaman. Para ulama dalasan sagung para kiai ingkang rinten dalanggung semanding pustaka suci wahyuning ilahi ingkang pinungko panuntun kiblating panembah ingkang hamet berbudi dharma. Sang ya para tamu kagung semana putri ingkang sedinggo ingkang krami tan kantun kadang kula werda mudha ingkang dat kinasih amit pasang kalimantabdi sinabedha ing ila duni linepatok ing tulah manudha mawahing tawang tuwang kepareng kawula swang ngabiyantur matur wonten ngarsa pundan sedaya para tamu amradhapa awit saking keparingipun pamengku gati linggih panjenengan Bapak Parno sekalian Ibu Marsiyah ingkang kalenggan punika kepareng anetepi darmaning sepuh angraket sekar cepoko mulya mula kramaken kang putra kinasih Mas Bagus Ikhwan Nur Hakim ingkang sampun anjatu kromoni Mas Ayu Kevi Dahlia Ahyu Diwanti mugi sadaya lekasipun pamengku gati tansah pinayungono ing karahayon tebuh saking sadaya sandikala wekasan pinanganten kang kabiwadu saged tunggayuh kamulyaning agesang saged manggih keluarga kang sakinah mawadah warohmah purwakaning atur para tamu. Semoga ndika sadaya kalau dherekaken maneng kupuja ngapuji syukur pangalembono. Tumanduk ngarsa dalem Gusti ingkang maha wekan inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng-paring nugraha dumateng kula lan ndika sadaya wujud kawilujengan sarta kabagas warasan. Kacih menyang to kalenggan punika kula telah panjenengan sedaya para tamu saged makempal ing sasana bagian punika. Kanthi kawontenan rahayu lejenis kala mila nikmat ingkang sampun kaparingaken monggo sarengan kita syukuri kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin rahmat salam kagunganipun Gusti Allah mugi lumintu-lumintu kapanduk dumateng satra ingkang dados sutyaning ngrat memane ing bawana linggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun dumateng kula lan ndika sadaya anjep ingkang utaman ninggih lumantar tarbiyatul Islam hingga kula lan panjenengan saged bentenaken perkawis ingkang leres saha perkawis ingkang lepat mugi-mugi kemawon kula lan panjenengan sedaya para tamu kalebet ewoning umat ingkang pikantuk syafaatipun benjang ing yaumul kiamah sarta kagem dados umat Muhammad ingkang ginanjar swarganing Gusti ingkang akarya luka. Sagung para tamu, para pepundhit kagung semana putri ingkang satu sulesting budi. Kepareng kalenggan punika kawula ingkang jejer pinangka pamyawara. Amrwani lekas wekasing sedya. Kanthi badhe ngaturaken urut reroncaning adicara upacara tali dharma sudan ngunduh mantu ingkang kagelar dening panjenengan Bapak Parno. Ingkang tartamtu kak nraken kalian wontenipun bagian prasaja ing sonten kalenggahan punika. Iku adicara inggih purwaka
kelajengaken abitur ingkang angka kalih upacara bedhil kembar mayang kelajengaken upacara pangunduhing silat maja temanten kekalih tumuntun abitur upacara trobongan wiwit sungkeman kendhil dhahar kacar kucur tampa kaya tumuntun kemandanging sabda suci wahyu ilahi lumantar wasan ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim tumuntun pamintara harjo tanggap wacana lung tinampen wiwit dawuh pangandikan kadang pisan saking dalem jedhis hingga dawuh pangandikan saking pamengku gati tandha yekti adicara paripurna temanten kabedha saking dampar dentuk kakanthi tumuju ing wiworo ngajeng pingujut minta tambahing pangestu saking panjenengan sedaya para tamu makaten rantaman urutaning adicara tali dharma usut dan munduh mantu ingkang kagelar dening panjenengan Bapak Parno katingal suruyo angrang sang wayah meracik nani wanci sampun andungkap jonten kanti anggungakan asmane pun pangeran ingkang maha welas serta maha asih bismillahirrahmanirrahim adicara tali dharma usut dan munduh mantu kawiwita mugi saged lumampah kanti rancak niskala nir ing sambikala kanti asesanti Suro Sudiro Jayaning Kanangrat suh brasto tekaping olah dharmastuti sapa kang diji Allah wahyune bakal sirna lan sapa kang tumindak cidra bakal lebur dening pakarti ingkang suci nggih. Makaten sagung rumpun para tamu kagung sumenep ingkang satu bagya mulya Amurwani adicara tali dharma sudan munduh mantu ingkang kagelar dening panjenengan Bapak Parno sekalian sepisan malih kan diminta tambahing pangestu saking panjenengan sedaya para tamu mugi sadaya lekas wekasipun pamanggih gati tansah ginanjar kawilujengan tinebina saking sadaya sambikala taksih kemarang kandhiraken panjenengan pinarak ing madaning sasana pargian para tamu mirenggan katut dumateng Bapak Ibu ndangan ingkang katempen kawula rawuh katuraken wilujeng sonten satu wilujeng rawuh keparang pinarak lelenggan kanis kejodalah martikaning panggali sinambi ngrantos raipun sirat mojo pinanganten lan sadaya para pamekar pinanganten saking laladan jedis kalengan menika sarengan kalian berkata-kadang bayu musik saking Balong Ponorogo kang kalengan menika suwan wonten ngarsa panjenengan angan dipenyanyi wonten cacah kali.